طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا فدعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا فدعا لله داع. صلوا على النبي محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi haqqa hamdi alladzi hadana ala dinil Islam wa arafana jami'al ahkam. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatihil lima uqlik wal khatimi lima sabaq wa naswiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim fadhkuruni azkurkum washkuruli wa la takfurun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah wa man anfaqa dirhaman fi maulidi faka'annama anfaqa jabalan min dahabin fi sabilillah. Amma ba'du. Janabal kurama wa masyayikhonal aiza al-fudala. Sedayanipun para alim, para kiai wonten ing menika majelis boten ngirangi kirangipun takzim tuwin mahabbah kawula estu boten saged kita wijil setunggalipun muga dipun berkahi Allah Subhanahu wa taala. Bapak Lurah utawi perangkat Desa Sembung ingkang kita hormati, jamaah sedaya kakung putri ugi konco saking jamaah Simtuduror ingkang kita banggaaken. Langkung segenap panitia penyelenggara peringatan Maulidur Rasul kalih tasyakuran ngaji PSB niku apa gue PCB artinya apa wena? Pick up Community Batang. Niki sing paling kula dongaaken niki sing seragam niki. Krenten napa panitia kuwi sing paling mumet. Lah nek bangsane sampeyan mono mrene tratak wis dipasang. Gampang. Wis sing mburi barangke wis ora mikirkan iki. Lah panitia kuwi mulane kudu dongake niku kan motar otak temenan, Pak. Pengajian dadak kok bisa kelakon kowe. Kuwi pedae njokot kiai sing sederhana. Mulane nek wong pengajian sing undangan umum niku ora tau mikir, mrene wis penting nambah snack rampung. Lagi panitia iki bingung kok nyandak apa ora. Karena kowe maksudnya snack kuwi geduk apa ora. Terus engko mikir maning omben-ombene solihin apa wis dikemasan buri. Rokoke apa? Malah mau ke jan ngisini-sini sing seragam kowe nyong tekake nang mburi ki omah sumis ki kula Gusti reko. Mbok usah seru-seru jare kula niku.
Oh Mas Somis gak? Engkau soli nargawani apa? Ya kula kan sing reko kan kula mbok usah seru-seru. Lha sing jawab iki gamane ketemunya tak kamplang temenan Kak. Muni soli iki doyan kabeh ora ngono kok ya kalau gawasananane. Jadi mulane panitia ora beda karo wong mantu kan panitia pokoke bul hajat Pak. Nanti kadang ngene ngirisi jenang geden ya cok jengkel tekan apa ora. Nggih muga-muga dipun berkahi Allah Subhanahu wa taala. Pertama kita muji syukur datang Allah alhamdulillah kula sampean tasih saged aktivitas. Karena wong mlebu swarga niku ora ngandelke satu titik amal. Mulane Rasulullah ngendikaaken krikalane sahabat niku matur ya Rasulullah dulluni ala amalin in amiltu dakhaltul jannah. Mbok kula niku diwulang jeung Nabi perihal amal sing bisa ndadekke kula mlebet swarga. Ternyata Rasul nek ngendika ya ora kowe sing salat sing kendel. Nek nyopir nganggo serban, mboten. Mboten, Mbak. Pengajian ngarep pisan, syukur Kak macul nganggo seragam Ansor apa Banser, mboten. Kaji ping 4. Ukur sithik tok. Nek kowe kepen mlebu swarga, la takhdhab. Sing penting uripke aja jengkelan. Wis titik, Pak. Dadi modale niku ternyata sahabat setelah dipikir niku karena satu titik perbuatan jengkel niku bisa menghancurkan dari semua ibadah. Salat karo jengkel ya ora dadi. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin Alhamdulillah. Niku ora dadi. Nawani tamu karo jengkel bareng iki ana Mbah Kaji menawan. Wong nawani tamu kan pangan sol, pangan. Kuwi kan kuwi kaya ngono ora kanggo gawe, Pak. Dan niki akhirnya sahabat Pak inilah utiku, saya tidak kuat ya Rasul. Lah nek ora kuat ya fastaghfirillah. Kowe maca istighfar ba'da sholatil asri sab'ina marrah. Ghafarallahu ta'ala dzunubak. Nek ora iso nahan jengkel, kowe ya maca istighfar sedina tiap bada asar ping 70 nggo dosamu dilebur pangeran 70 tahun. Jadi ini sampean bar asaran kowe, tapi cok asaran sing ngono ya. Nggo sampean ora tepok tapi badi kakean. Kayak sahabat kan khawatir. Berarti nek kula istighfar 70 kali dosa saya diampuni 70 tahun ya Rasul. Naam, itu betul. Isih ngeyel takon maneh. Kula keparing matur ya Rasul, nek dosa kula mboten ngantos 7 tahun. Dosa kula di ngapura 7 tahun. Nek umur kula mboten ngantos 7 lajeng tunggale ngapurane nggih sinten. Wedi kakean ngapura. Kanjeng Nabi fadhika mesem to. Akhire ditunjuk nek kowe wedi kakean ngapura ya li ummika wa abika. Nggugahi bapakmu. Bapakmu kowe uripe orang genah ya cok nyolongi suket ya nek jajan kadang kala bayar tapi mesti njaluk jujul. Ora tau bayar. Makmu Masya Allah nek kondangan kuwi nggegeri wong. Gampangane ya kecis lanyap lower ora karuban. Lah niki surupe perihal kita masuk swarga, Pak. Dadi ora kudu ngandelake kula sampean salat terus sing kendel mboten. Karena solo soya nabi dunubi mbah khotoya idom. Ada satu umat sing besok mlebu swarga niku golongan sing para penggeblek-geblek gento-gento barang mlebu. Jadi setelah dicek niku
Ya Rabbana wajadna a'maluhum minad dunubi ka'amsalil jibal. Setelah dicek niku nih Gusti, ana kawula gamane lakone elek temenan. Setelah saya cek ditimbang dosane kalih gunung niku luwih gedhe gununge. Wa ra'annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Tapi Allah kene kadung kontrak mari umat Kanjeng Nabi kon nyangar cangkeme. Jibril jajal dicangar cangkeme pirsa telake ana apane jajal. Barang dibuka niku. Karena dipetani ana api-api beber blas. Nek sampean ya ora kena dibanding kaya niku sampean apian kedunan, cok tratir kancane, santunan kula kayang kene iki bule-bali ana komunitas son ana komunitas engkel ana komunitas pick up bono-bono lah. Jadi cara sampean satu titik singgu kebaikan gue termasuk ba'adahu wa ta'ala minanar. Nyong mangan serabine sampeyan wis sehingga ndadekake weteng kula isi njur Allah kak ngersakaken dadi daging. Daginge nyong iki berarti ana bantuane rezekine sampean. Kok lamon solihin lamon ya. Kan orang masih gagal. Lamun pelbu suwarga kowe nyong tetep model rai-rayangane tak emot-emot. Mesti tak dijek. Sebab kula piyambak nang mburine guru kula Mbah Yasyaroni Ilham niku guru kula dituntun piyambake. Guru kula kan guru sing ora kejeman, Pak. Asik, pamane temenan nyeneni dereng nate. Lha iki nang mburine piyambake, lah sampean tak toleh Kak. Oh, sing duwe doblak-doblak kae. Terus engko tak cangking prana kaya ngono. Beres sih. Lah nek sampean arep njaluk nang arepe nyong ya, nyah nyong tak bali ngaji dhewek. Sanad ngilmune ke nyong sing nuduhi ya. Mulane wong ora kena angkuh, Pak. Kita bermadhab iki dilarang mengafirkan orang, ngeklaim neraka. Penggawane neraka haram bid'ah sesat neraka wis sing duwe neraka iki ora tau geger Kak. Sing ora duwe Kak gegeran. Nek dheweke suwarga dhewek badhe neraka kabeh ya tetep sepiancreng suwarga. Akhire suwagenah nusul maring neraka. Ora genah dhewe iki. Mulane niki digatekaken makna tasyakur sampeyan ke duwite pirang-pirang duwe montor ki biasane kan duwite akeh. Dadi ya bingunge mangsanan akeh. Ucap san maca ulem langsung kecet-kecet riyane kae ngono. Biasane kaya ngono, Pak. Kemruduk. Nah, satu makna tasyakur. Karena penghasilan kita ada di tengok dalam waktu ketika sampean Kak niate dagang. Kuwi kan kok ora mesti montore dhewek kabeh. Ana sing dagangan. Iki tak werai men dipari berkah, men tidak ada risiko nek lebar. Rencanane kan mati kabeh sih. Lah nek ora mati kok arek nyopir muati apa badire wis mati kabeh. Kudu duwe rencana mati, Pak. Karena li anna hakikatal hayati yaumu hadza, hidup itu hari ini. Kemarin mau kenangan, Pak, ora iso dibalik hari ini, Pak. Lah besok itu adalah harapanmu, harapan ku usah dipikir. Niku tak warai contoh urip. Dadi hakikatul hayati yaumu hadza, hidup adalah hari ini, kemarin dan tadi kenangan, dan besok adalah harapan. Harapan ki ora kena dipastikan. Rencana tok. Kadang kula biyen ya pernah, Pak. Nani ya saiki pernah nani. Pernah iki ya milu badire nandur Lombok, men ana penghasilan nandur Lombok 2000 lah diwatun, men tiru kancane panen Lombok lho. Ya umum tak mes tak rabuk watun. Ternyata lagi ben nandur bar matun pe. Alhamdulillah nono tanjange blas. Mati kabeh. Ora nanjangi siji-siji nang. Kuwi harapane kaya paculineh tanduri pohong. Lah niku harapan.
Kadang sampean wis rencana esuk arep angkut rombongan nang anak. Terus ana wong rebuk sanu COD ning kene. Kadang kok bengi siaraken. Mboten ngerti. Soalnya lagi ngomongi sampean padhe kayane, kadang marah-marah bali gitu mah gletak turu terusnya langsung tangi urip terus. Niku ya wong rahasiane Gusti Allah, Pak. Mulane siji minal wajibatil qalbiyah asyukru ala ma'an amallahu alaihim. Kewajiban kita itu adalah syukur atas pemberian Allah, nisbati syukur kelawan donyane. Nek sampean dagang umpamane ngene, sampean dagang iki setahun kok ana satu nisab. Satu nisab itu berarti nek nggo tuku emas bisa dikatakan ya 80 gram lah. Masak grame kula ora arep tak tutupi. Arep kok jari goroh ya disuwek dingin nang kana. Kula ngeter bojo ki meng Sukorejo nang pusaka emas. Kula 3 gram. Kuwi wis 970, Pak. Lah nek emas sing bangsane umum-umum kon bangsane saudara-saudara nglempung, dosane kembang emas sing ngarep kae ki umum kae. Lah sing lor kae sing asli. Nah wis sing biasa ngono bae dikatakan 500. Sampai dagang pamane setahun kok ana 40 juta. Iki men nang kono ora nek nang bar mati ora nggo futsal malaikat carane. Lah biasane wong mati kan mungsuh malaikat. Siji nek 40 juta iki dibagi 4 riyen jenenge robok. Total mulai dek. Iki tak warai asline kadung undang nyong kudu risikone kan. Siji dene ngempani ora kudu ket monangane ora tau kon madang ora wis suwe nemen lan apa lah nyong paling wis ngaen ora sedia dadi engko nyong donga ya langsung mudhun mrene langsung kriter kon iki terus nek 40 juta dibagi 4 umane 10 riyen ngeten tapi nek mulai Januari Desember mengeluarkan engko nek bagi 10 juta lah 10 dibagi 10 umane 1 juta per 1 juta sing ora kena diplok niku 20.000 ping 40 dadi pinten ya 20.000 ping 40 lha wi kepriye ngono kak mbiyen luluse kebangetan teman sing lulusaken wong ngitung 20.000 ping 40 1 juta. Mulane sing 40 juta sampai dagang mboten. Kae sing dagang kayu baru ngokaken. Kowe nek 40 juta sing ora kena pangan 1 juta tok. Kon ngedum malah ora wong liya. Mbak Yu, Adi, ponakan, Pak Le, Pak D, Pak Wo. Ditum niku mawon saumane. Yang pertama dil kurba. Maka sopir-sopir sampean kok sekeluarga kan sekeluarga anak sing cok ora yagah barang. Ora yagahe maksudnya cak padahal ya ngrokok ngenteni donge jemuah sepisan tahlilan kae. Ya kan wong keluarga sing parah niku. Parah martabak ora tong ngerti. Blas ora tong ngerti. Basane omben-omben yang ini iki ya ajemane ngombe cara buka kira loro paku wis jenenge wong ora tau ngombe ngetarani wong kampungan, Pak. Lah wae keluarga sing kaya ngono, ana sing ngenes nemen. Nek arep mangan sarimi ngenteni sing wadon turu. Nek sing kresek mesti digetak sing wadon. Terus nek bangsane sate ngono jelas ya tetep nek seliyane sopir tetep ngenteni besar ana. Nek sopir sebebas sekarang besar apa dadi engko sing penting hitungan buri ya. Wi wong parah keluarga. Kadang bulan besar nang kitab ditulis kon korban wedhus utawa sapi utawa onta. Maksudnya tiap bulan besar kon tuku wedhus. Dheweke kuwate tukune areng. Areng karo sondok. Pancen ora gablek ora, Kak. Lah wis sampe nek mampu bantu, wajib dibantu. Sebab keluarga keempat sing siji kak melarat sampai geduk mati mbak ora dibantu hisabe sing sogeh niku tetep bakal gede, Pak. Minimal ya iki di nek ora dibodhem ndase ya donyane iki ndadekke haram.
nek ora gelem batu. Maka nek 40 juta berarti sing ora kena pangan 1 juta. Ditung cung wis rampung. Tahun ngarep nek badhe maning modal maning dizakati. Niku cara tumatane urip jenenge syukur nggunakake bandane. Lah nek panen pari berarti seton bersih sing sekintal ditutup. Iku nek banyune Kak ora tuku bedhe ndek badire. Iki badire patane kabeh nyatane banyune gawe dhewek Kang. Patane kabeh sungapan ndek badire kan ora doyan sego beras. Lah mbok garing pora. Lah niku seton. Nek duwe gandum 5 kintal 75 kilo, nek duwe wedhus berarti 40 ditapsil kudu ngetokke wedhus siji. Iki nek wedhus didingon, nek daretke ya mboten. Lah mulane logika Nabi kowe iso kerepa sedekah tasoddaq fi sa'atil faqri. Kowe kerepa sedekah nggo ngresike bandane nanggon keadaan melarat. Niku nek di nganggo akal orangnya ndak Pak. Sedekah mumpung melarat. Nek sugih abot. Ini wong sugih nek kan sedekah ka paling berat Pak. Berat. Tapi kudu dimaklum nang peke cara kelas sampeyan, cara kelasnya sampean umpamane 1 juta. Kan cukup 20.000 sih nggih. Asale rembukan ngomong totok uang dengar, bahkan termasuk anak yang ngono ya. Sithik nemen 20.000. Mau rai mane man cungsan. Bayangke nek bangsane sing juragan gede-gede Pak. Kuli nominale 1 miliar. Walah ora wani zakat Pak. Nek 1 miliar ki zakate pinten? 20.000 ping 1 miliar Kak. Lha kuwi mane-man yen tuku ban mane alus. Kaya ngono, graji mane ompong. Kaya ora beda logikane Nabi ketika dhewek diparingi sugih, ngono ya kanca teka ngombe, ngopi, ngrokok, barang kan. Wis bakar-bakar, masih lengo larang sih. Ketika melarat sedulur ora teka, kanca ora teka, melarat gel pedodot. Niku pernahe monggo sampean apik ora ketika sugih sing robong pirang-pirang teka sedulur kanca kabeh teka donge melarat nono sing medhek blas. Pernahe nek utek kaya ngono bener mboten? Nah, lagi versine loro nek kene bener karena mboten. Tapi cara Nabi itu yang baik. Justru nek saat kowe nang isor bangkrut total keingin hubungan teko terus arep empani apa tak takon. Maka bener ketika sampean kowe ditinggal kanca saat melarat, duit mung-mungan, rokok mung selencerke ten mangane Pak. Gula kok seperapat. Lho kok Darmadi teka, Buang teka, Raiman teka. Lah kowe arep empani apa? Sampeyan wis mulai boroh macul diapacul Kak. Ya Allah buang mrene maning. Mulane nyong kocap nang ngene kanca alumni disuguh wedang Kak metune suwe nyora langsung pamit. Ngaen san utang gula ya cem. Kuwi kaya ngono Pak. Logika niki dibangun kudu sampean sadar bahwa ketika kita tidak punya, kok tidak ada teman, tidak ada kawan sing madhek niku apik namine kepikiran terjaga. Kuli kancane mrono, pedhot kowe Den. Kuwi repot maning sih. Maka aman, gula seprapat kudu 2 dina. Cara pindang siji ya bapakane bagi dase, anak tengahe. Bayangke nek pindang loro kancane 4 teko kabeh. Lah niku nek sedekah di saat melarat muni jare abot. Enggak paling mudah itu saat melarat. Biyen iki sak labah kaya ngapa, Pak? Nalikane salat ndep pipis nang kamar, klambine kan mung-mungan dienggo sing wadon. Engko salabah salat sing wadon nang kamar mudha, gentenan terus. Tapi kendel semua jamaah-jamaah. Akhirnya ya Rasul ud'uni fada'ullaha li. Mbok jenengan donga, jenengan nabi kan mandinan sih. Kula kepengin sugih kepengin ngaten-ngaten. Wis dingendikani kowe ora kuat nek sugih. Wah kowe kuat Kak. Klambine kuwadah tumpakane nang ngene ngaten niku.
Akhirnya dongake temenan. Barang dongake temenan, wedhuse tambah akeh, ora salat asar, tinggal angon. Barang wedhus dadi 40, sak labah niku di kon Kanjeng Nabi Abu Bakar, kowe mana narik zakat ngene sak labah. Niku cerita tapi nyata. Sak labah barang ditarik wedhuse, niki kula diutus Kanjeng Nabi ken narik zakat. Jenengan wedhuse pun pinten? Pun kawan dosa. Lah zakate pinten? Setunggal. Niku sak labah gomon. Milih monggo, milih. Wedhus 40 kan zakate siji sampai geduk 80 dan 100. Wis 100 pun wis loro. Barang wedhus 400 tarik zakat maning sahabat Abu Bakar. Niki kula diutus Kanjeng Nabi kon narik zakat jenengan malih. Pinten niki wedhuse? Sedaya 200. Lah zakate pinten Abu Bakar? Sekawan. Masya Allah, mbok milih mongko. Dadi ora krasa, Pak. Wedhus 400 dilong, Pak. Fikulimi atin satu di tiap wedhus 100 zakat siji 404. Allah semakin nguji terus. Diwenehi wedhus 30.000 Jabalaini, 2 gunung dikuasai sak labah. 30.000 wedhus. Ora tau jamaah babar wis metang nang pojok gunung opane wedhus terus. Barang teko wong telu narik zakat. Barang takoni zakat. Lah zakate pinten niku? Nek wedhus 100 zakate siji, nek 30.000 berarti pinten? Telungatus wedhus. Sapa tuh bakal ngiring wedhus 300 kuwi duara ora pocor. Arep gampang ndi kowe? Lah si jare zakat. Lho kok semono keane? Lah iki wis oke asale, Pak. Ketara nemen. 300 kambing kok nang jualan ngebeki lapangan barang. Ora sida wis jenenge nabi jenenge ya ana pungutan liar pemerasan zakat ka semono keane. Gobloke salabah kaya ngono, Pak. Sapa ta bakar wangsul njur cara kritikane Allah, tenang Muhammad. Sak labah kaya ngono sugih tak laknati. Sedunyane sak labah. Saya antar sampai pintu neraka. Dunyane diharamno, sak labahe diwajibno mlebu neraka. We gara-gara sugih ora gelem zakat. Mulane tasoddak mumpung kula sampean ingin sederhana, ora hitung kocap 40 juta, pok jokot 1 juta, Mbak Yu Adi Ponaan. Nomor sekawan, niki mudeng ya, dipraktekke mawon mungkin, gampang nih. Sampeyan mulane saiki kaya ngono kan mungkin wong dagangke kalkulasine jero tetep untunge luwih nemen tinimbang kerugian patipe dilakoni niku. Dan tasakuran kanca-kanca kelaren maning PCB niku siji hanya jaluk ridhone Allah. Karena apa? Orang-orang yang mendermakan hartane nggo jalan Allah, nggo pengajian, nggo masjid, niki tudha'afu lahumul hasanah bisab imi'ati dhi'bin wa ma anfaqu min syai'in fa huwa yukhlifu. Sekali 1.000 rupiah jari Allah ditulis ning langit 700.000. Setiap kok 2.000 berarti garing ngitung kowe. Wong sakana jari Quran masalul ladzina yunfikuna amwalahum fisabilillah kamasali habatin ambatat sab'asana bila pikuli sumbulati mi'atu habah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Sampeyan ngetoke duit 1.000 iki padha karo jare Allah nandur 1 biji kamasali habatin ceblok nang lemah gabah ambatat sab'asana bila, kemudian 1 biji iki tukul 7 rongge. Wapi kuli sumbulatin setiap rongge mi'atu habatin 100 gabah. Berarti setiap siji tikel 700. Isih ditambah wama anfaqu min syai'in fa huwa yukhlifu. Sing kowe tokke dhuwit kowe yakin jare Allah
tak ganti nek nggo keapian. Lah niku sing dikarepne nderek Quran kaya ngono. Lah kemudian dari tarku syukri maksiatun. Ketika kita ke ora gelem syukur maring Allah niku ayate rada ekstrim. La ing syakartum la azidannakum tapi wala ing kafartum inna adabi lasyadid. Nek logikane ayat kuwi kudune ya cara akal solikin sampean nek syukur tak tambah, nek ora syukur ora tak tambah. Tapi Allah tidak menggunakan seperti itu. Nek gelem syukur tak tambah, nek ora syukur tak geplok. Ngeri niku. Maka siji banyak sekali kaum-kaum di Quran orang-orang sing telotopan kali Gusti Allah, lawas gelise jari Allah, tak dendam, tak balas. Mulane perumpamaan nanggon Quran, dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidinas. Pirang-pirang Allah gawe kampung-kampung manusa-manusa sing Masya Allah cara Indonesia ya termasuk subur apa bae tukul, semangka, jagung, pari, laos, wah peno-peno Pak. Berkah sedaya. Tapi fakafarot bi an umillah. Lah iki sing dadake masalah, kadang kita itu sehat kon ibadah mo. Allah gampang liyudi kohum ba'dal ladzi. Nggo tak cicipaken nggo gawe perhatian. Nek ora gelem sujud karo nyong tak cicipaken sebagai sedikit mawon. Siji dijajal karo Allah jengkolen. Wah niku. Loro kadang asam urat. Digawe ringan diwenehi stroke. Niki dereng 3 truk Pak, lagi cuman wis kadung 2 truk barang kan malat milit gari mati ini bae. Nek nek stroke gentet tekan kaya ngene. Engko nek 2 truk, 3 truk, 4 truk wassalam Pak. Maka Allah cara gojok falaula idza balaghatil hulqum wa antum hina iding tangdurun. Solehin sampean ki ora wong top ki kudu. Kudu wong top, orang tidak hebat, lemah sekali. Mulane wong sing top kadang Allah ngene ngenai coba pati niku ringan. Jene sampean kenal Raja Namrud, kaya ngapa Namrud Pak? Ngaku Tuhan, ngaku pangeran hebat. Matine ukur kutu totok. Allah ngeteraken kutu lebahe kuping ora bisa metu guatel terus kaya ngene. Wah, mengotak-otak grogoti otak modar. Mboten nganggo bedil. Sithik kutu totok. Lah sampean nyongsan cok dijajah donge nyopir, donge nyetang udah ana samber motope walah pusing-pusing kabeh. Jajal dilawan ra. Enggak ada orang hebat Pak. Kena penyakit. Falaula idza balaghatil hulqum, ketika roh akan saya tarik padahal bojo anak nunggoni diwaca Yasin. Oh, Yasin ping 50 mati ya mati Pak. Nek wong top kudukan ora, cangkeme tuku tisu men ora mati, men eruwe iki ora metu lah. Ora. Wis utawane sampean nek wong top temenan ki ra nek dagang oleh badi terus, oleh penumpang terus barang iku ki. Ora kadang ya sepi anceng, bro piye ya. Bro piye ya. Brah kae penggawane kaya ngono. Bro kowe. Ora bensin tok kaya brah. Karo camat-camat kuwi jenenge ora top. Mung cah top kaya ora kaya berarti ki ora top. Minimal sampean men dadi longgar, men wong ketara top. Nek arep mriyang ditahan. Nek ngelih usah madang jenenge top. Ora usah mriyang, ora usah mati, nek dodol badi terus syukur-syukur kak bisa duwe wirid penolak ulem. Wah niku paling top. Wes luru. Wong sing kondang ora bakal bisa, Pak. Bojone nyong jarok wirid ayat penolak ulem be nyong ora kodal kak. Dilalah oleh tembus terus ora tau jenenge gagal kowe. Wong nyenggol nang bandar jenengan putih, Mbah. Kula kan tambah rejo Pak Sol. Takon kaya ono jigong jinggruk ngono bae Kak. Nawani rokok nyong wis gawa 2 dina seminggu Kak ngulemi nyong. Nyong gelem wegah jigong bareng sih. Kaya ngono kok diwirit tetep tembus terus.
Nah, niki mumpung sampean gurung dicoba Allah, tapi coba tetap mapan karena tidak ada manusia yang tidak sing kuat cobaane Allah nggak ada, tetap diuji. Nek paling top temenan jajal sampean gawe udan setetes ora jegres, Pak. Ora iso. Lah niki sing kula aturaken banyak sekali cobaan-cobaan yang kita tahu dari kaum Sabak kaya ngapa, Pak. Wonge kuat-kuat, gede-gede, rosa-rosa, bangunane lek-lek. Gak ada wong Sabak dagang rugi, belum ada, Pak. Sampai ditulis, diabadikan sampai dino kiamat nang Quran. Lakot kana fi sabain kan ana tulisan ngene. Fi maskanikim ayatun jannatani ayyamini wasimal Kulu mirizki rabbiku masykurulah baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Sungguh ada pada kampung Sabak. Kampung Sabak niku nek kene Sam, kene Yaman. Niki ada negeri kecil. Wah, tapi luar biasa, Pak. Ada pertumbuhan-tumbuhan korma-korma sing paling hebat niku teng mriku. Penyakit enggak ada. Ambayen enggak ada, dobol enggak ada, asam urat enggak ada, stok rontok, tenggreges ora nono. Binatang buas disingkirkan, penyakit enggak ada. Belum ada kamu Sabak dagang kok mengalami kerugian. Cuman apa pesan? Waskurulah. Kowe tak wane kaya ngono negarane baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Tapi masyarakatnya ora kaya sampean. Sampean sama pengajian, urunan, sedekah, ngono ora. Langsung fa'aradu lah salat nggo ngapa salat nggo ngapa wong lagi orang ngapa-ngapa wis sugih kaya kene kak bejar sujud barang akhirnya Gusti Allah gemes krungu kaya ngono Gusti Allah cok gemes barang tapi ora temune cemet wi kon sujud ki fa'aradu dikon nabine sujud ngamal sedekah duitmu ki kocap 1 juta toke 1.000 fa'aradu makmok ora salat besoke akhirnya Allah kaya gini wes kaya ngono temenan kowe ora gelem anut fabadalna binjanataini akhirnya fa'arsana alaihim sailal arimi Masya Allah Allah nguntalaken bendungan yang beberapa puluh tahun sing tebel di malam hari entek kabeh, Pak. Cara desa niku tinggi dataran tinggi niku 15 meter, Allah ngenai banjir 35 meter. Entek sedoyo, sak gedung-gedungi. Tidak menitan. Di Indonesia contoh 2004 Aceh lah ora menitan. Sing mati ora batu akeh, ukur 240.000 totok sing mati. Orang nyambat sapa-sapa Allah. Akhirnya kampung Sabak fa arsalna alaihim sailal arimi fabadalnahum bi jannataihim jannatai dawatai ukuli khamtin wa atin wa syai'in min sitin qalil dzalika jazainahu bima kafaru. Allah nguneke rasakno kowe kampungmu nono wong siji diganti wit cemara ri sing jurang pereng ora matu empane niki akibat mendurhakai mengofori nikmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian kampung ada lagi umatin Nabi Yunus. Nek ora keliru nih, nek keliru nyuwun ngapunten kaum Ad kaya ngapa, Pak? Kaum Samud, kaum Ad. Niku sugih-sugih. Cara arsitek bangunan paling terkenal kaum Ad. Sugih-sugih, tapi kon salat kon sedekah emok. Masya Allah, kaum Nabi Lut juga pernah dihancurkan. Yowe udan waktu 8 hari, 7 hari 8 malam. Jadi sab'atu ayamin wasamaniatu layalin. Sampai bisa bayangke wong desa kak diudani waktu kak seminggu. Lagi 2 jam kaya ngapa entek waktu, Pak. Wah kirim tak kabeh. Kaum Nabi Musa alaihissalam kon syukur kaya ngene ora gelem diudeni kodhok. Wonge padha mati jutaan kodhok. Akhirnya sing turah wong kamar apa isine kodhok kabeh.
Turah sing urip kon salat syukur ora gelem diudani kali Allah kempreki. Walah ya Allah Gusti. Udan kok kempreki, Pak. Sampai disebari rolas nang rambut wis tinggal kabeh. We miliaran omah rambut sikil selit bokong mripat rai kempreki kabeh. Modar wong padha, Pak. Sing ora modar turah kon ibadah ora gelem diudani walang. Yang terakhir diudani darah dening Allah. Niku teng Quran sedaya. Bayangke Nabi Nuh duwe umat mlekete nemen gaya petantang petinding lah diwene banjir ora suwe ukur 7 bulan tok. Sampeyan ngirane iki banjir ke ora asat 7 bulan iki mangan apa, Pak? Ukur turah wong 40 jodoh ponjol siji. Mas cara ke satu negara mbok satu kota, Pak. Kuwi akibat wong mlekiti karo pangeran. Lah niku monggo apa maning saiki penyakit akeh nemen. Saya terima kasih karo kanca-kanca niku komunitas. Nyoke ora nek do pick up ke bahasa apa ngono nyoke kenal kena omahke doplak Kak. Men kena doplak men gampang sih. Nek cara kaji Turyani ya pajiro ngono lah. Pajiro. Ora Fortuner we panas jebun jero sih we. Niki contoh sing kecil, Pak. Kemudian niki makna tasakur kula sekali lagi matur nuwun kalih komunitas niki. Terus kita bahas bar tasakur peringatan qadha Maulid Nabi. Ndoki qadha barang sih ya. Peringatan qadha Maulid Nabi iki nyong maca kayane juga bingung, Pak. Apa asidana belum terkumpul? Apa loro legane? So ini kan kula bingung, Pak. Apa legane kula hari ini apa emang sing urunan alote temen kan ora ngerti. Maulid itu adalah sampean kudu seneng. Artinya apa? Rasul didatetahaken dening Allah jari Allah laolaka ya Muhammad ma khalaqtul aflaq. Seandainya tidak ada sosok dirimu wahai Muhammad, saya Tuhan tidak menjadikan jagat raya. Nah, berarti wabisa babi sebabe wujude Kanjeng Nabi, maka arabna rabbana wa faraqna bainal halal wal haram. Dengan ada wujudin Nabi, kita tahu Tuhan, kita tahu hukum, dan kita diberi kehidupan hanya siji tok bisa babi Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku kelahirane mau dramatis temen, Pak. Ora kaya manake bojo sampeyan utawa mak kula. Gampang sanang slunung. Nabi boten, Pak. Diuji awit alit. Gue terkenal walamma tamma min kamlihi syahrani ala masyuril aqwalil marwiyah tuwfiya bil madinatil munawwarati abuhu Abdullah. Nalikane Dewi Aminah lah ngandut Kanjeng Nabi 2 bulan, Said Abdullah niku nyatane bojone lagi meteng ya, ikhtiar kerja dagang maring Madinah. Sampeyan cok meroh perjalanan Mekah Madinah kuwi 400 kilo lebih, Pak. 400 kilo lebih. Nyong ngomong kene nyong wis to mrana, wis to ngalami. Lah kuwi Said Abdullah niku ya mikir cara wong desa nggo persalinan, nggo pupakan barang, nggo persalinan, nggo bayar bidan, ngeten sih mikir. Karena piyambakipun barang 2 bulan nang Madinah kuwi meteng 2 bulan ora bali tekan kono sakit, Pak. Akhire tuwfiya bil Madinatil Munawwaratu Abu Abdullah disareaken teng Madinah. Tapi duka ibune wae karo bapake makome sebelah ngendi wis didongkrak-dongkrak karo wong minhum
Jadi bukan golongan kita. Akhirnya Badiri Bali njur dikabarke kare simbahe ora bae lara. Kaya ngapa rasane wong meteng 2 bulan kuli lagi nyopir kecelakaan kuasane Allah njur mati. Bojone sampean kudu bisa bayang, aja bayangke legine barang, Pak. Pahite mbang dibayangke. Kuli nono sedulure meteng 2 bulan niku Rasul mengalami, Pak. Akhirnya Dewi Aminah didhawuhi wa utiyat ummuka fil manami faqila laka innaki qad khamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah. Aminah wis ora muni Allah ya ora kanikin. Udut bae ngrokok nek ana kopi ya dombe. Kalau memang ana snack memang nono, Bang. Wis ora kanikin yo ngerti kocap pengajian domo sederhana ke mesti nyong sing ngaji kak snack-snack apane. Iki Aminah sing bayi sing digandong siamoke Sayyidil Alamina wa Khairil Bariyah. Dadi mulia-mulyane makhluk, bendarane makhluk. Mulane wasami idza wadatihi nek engko lahir aku pesene Allah jenengana Muhammad li annahu satuh madu ukbah. Nama Muhammad akan dikenal semua alam sampai hari kiamat. Bahkan orang yang syahadat tanpa menyebut nama Muhammad ora sah, batal imane. Jajal sampean sopirake kemliti badane syahadat sekarepe nyong, Pak. Asyhadu alla ilaha illallah dadi penganten. Wa asyhadu anna Adam Edis Nuhud Sulaiman Ishak Ibrahim ora payu nang kitab. Siji cukup wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Wis lha niku sing dadi senenge kula niku ana wong geblek edan kae kocap nang atine duwe kalimat haqqin alaika nahya wa alaikan namut digoreki malaikat Jibril wonten Gusti niki teng atine kok ana syahadate. Allah bertanya, iku umat siapa? Umat Muhammad. Coba dicek apa dia mengstatuskan saya sebagai Tuhannya dan Muhammad menjadi nabinya? Naam ya Rasul. Naam ya Rob. Itu ada dalam hati dia. Belum pernah sholat. Ya judi nek tuku nomor sih ora tahu. Kerepeku kula. Wis putih geblek lah. Wis kaya ngono kak ngrungu umate Kanjeng Nabi. Allah ngendikane wa izzati wa jalali la ja'altu man ahlasu li bisyahadah. Dia gendeng geblek kaya ngapa? Niku tetap menyebut nama Allah. We Allah ngendikane adkhiluhumul jannata, masukkan surga. Usah kesuwen. Lah malaikat kan bikin status sangune swarga nge gorong duwe wong ukur syahadat. Omong biyen pernah tahlil sepisan apa ngapa tunggale blas geblek temenan. Tapi aneh we agamane iki Islam tur duwe Allah karo pangeran. Wong Arab tuku nomor bae. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaya ngono ka, Pak? Apa ora top niku? Wong Arab kaya ngene, Kak. Bismillahirrahmanirrahim kaya ngono. Ya ono kok. Mulane ora kena madhab Ahlussunnah mengklaim dia neraka, dia neraka, dia neraka. Nerakane simbahe apa? Mungkin hati sing kayano akhirnya Allah adkhiluhumul jannata, masukkan jangan berlama-lama ke surga. Prosedurnya mana Gusti? Sing dadi pangeran iki nyong ora kowe. Akhirnya Allah jawab bi rahmati, dengan kasih sayangku. Lha iki kaya ngono. Mulane sampean kudu duwe penemu aja cocok ngeklaim wong kae pernah wong dalanan kaya ngono terus neraka. Itu haram hukume, Pak. Enggak boleh. Orang ngerti sebab sampean ke pernah mumet mikir anak bojo sampean mulane metu omah ki duwe bojo anak kan anak main anak pulian sih pernah bisa apa bisa tuku apa terus boncengan karo bojo makanya ada yang nang kitab anak sing sogeh 3 dina anak sing 2 dina ngen kula nggih wonten dadi sogeh awet jarang. Dosa Jakarta ya saking montol-montol kayak wong sugih kae terus traktir terus jane mung ngene Bu Umi. Tuku bakso barang kowe. Tapi kan 2 dina wong Jakarta maning bebek maning. Dadi kekuatan sugih 2 dina tok. Ya gayane sikil digayani udute Marbara, Pak.
Wong jane san orang dina tok niku berdimaklumi. Lah maka sama tidak boleh ngeklaim itu. Ngeklaim itu neraka enggak. Itu kaya ngono kok Kanjeng Nabi duwe umat sing hebat kaya ngono. Lah, terus dari manfaat kanca-kanca PCB lah angel temen dong ya. Enggak. Niku mengadakan Maulidur Rasul jare Kanjeng Nabi. Niku kudu ngandel sampeyan ya. Ngandel ya syukur, ora ya kafir. Paling gampang. Man adzama maulidi kuntu syafi'an laku yaumal qiyamah. Menghormat hari kelahiranku. Semua apapun jengkingin neraka salah karo Allah tak tutupi, tak tulungi. Usah khawatir sampeyan. Nek sahabat Umar bin Khattab pernah Masya Allah karo Kanjeng Nabi. Pernah hadiah karo Kanjeng Nabi sawah niku 5 hektar plus tanaman nih Pak. Lebar gue terus ditarik maneh. Umar kowe seneng karo aku? Nggih, Kanjeng Nabi. Apa pembuktiane? Kula tasih gadah griya. Nek demi jenengan kula ora mikir, Pak. Kula ora mikir ya Rasul. Lah kowe turu ngendi? Kula turu teng Saben alas boten napa-napa. Niki demi jenengan. Mulane mlebu swarga tanpa hisab. Sahabat Utsman bin Affan pernah pagi-pagi nyangking tas gede. Isine duit 4.000 dinar. Kula mboten ngarang, mboten nambahi. 4.000 dinar nek nggo toko emas 4 gram niki emas sedengan umpamane 2 juta kali 4.000 piro nang 2 juta ping 4.000 2 juta ping 4.000 8 miliar niku sogohke Kanjeng Nabi hadiah lho kok akeh temen Utsman mboten kathah. Niki duit niki mergo jenengan kula wujud demi jenengan 8 miliar kok ngenai Kanjeng Nabi cuma-cuma tok. Lho kok ana wong mauludan kok gawa kerobok Pak digelir Pak ya Allah Gusti. Nyongke jeneng krungu dewek. Nang klempongke nyopat kepakan manoke lah sampean. Lho Pak Solin sae putih san subah kula. Damel napa Mbah lah kak tumbas keropok kathah teman makin dalu paso jatah beto wedang. Lah jenenge mangsule putih lah sembung. Ya. Wong Kanjeng Nabi kaya ngono. Ana wong wadon anake milu perang karo Kanjeng Nabi, bojone dijek perang Kanjeng Nabi. Barang perang menang nang alun-alun disambut Kanjeng Nabi. Tala'al badru alaina kan wong wedok niku ngadang karo dada ngadang pasukane Kanjeng Nabi ngadang bojo ngadang anak ngadang Rasulullah bar lagi seneng-senenge Bu nyuwun ngapunten bojo jenengan mati anak jenengan mati sedaya tutuke wong wadon muni kaya ngene lah Nabi kaya ngapa Nabi sehat waras alhamdulillah senenge ora karuan tapi bojone jenengan mati Bu lah bojo mati pora anak mati pora aku ngrungu Nabi Muhammad waras wis seneng dakhalatil jannah tiyang niku mlebet swarga wat karo Kanjeng Nabi kaya ngono maka kula yakin dari kungtu sapian semua eleke kita dosane kita nyemplung kepleseten neraka kita karena besok niku disetel kula yakin tak dongake sampean Kang ora metu karena kan iki buku catatan nggih iki sing apik iki sing elek barang disodolaken niki ndek rokib niki ndek atit niki Gusti sing apik niki sing elek ndek sapa kowe gandeng solihin terus Allah fayunabi hukum coba dicek riwayat hidupnya disetel maneh lah niku langsung disetel fayunabi hukum bimakum tumta ditonton wong sejagat Pak sing biyen maksiat darani Allah orang ngerti isine karo manusa metu kabeh temen mereka barang setel ya Allah jebul ke tukang nyolongi gedang ya Allah kowe jebul demeni bojone ke lagi nyopot sarunge weruh kabeh Pak niku kula katakan namine taubeh Allah ingin mempermalukan hambane saat nang donya lepas dari pengawasane tapi di hadapan Allah
Kata Allah, hal ataka hadithul khosyah, telah datang hari pembalasanku. Wujuhku yauma idin khosyah, biar wajahmu terunduk kaya ngene. Malaikat liwat, usah bangkrut kowe. Wayang kono, Pak. Bayang ngene. Tuh disetel sing lagi nambangi tanah badire, sing lagi nyolong, sing lagi bener-bener ana sing Ramadan ngempis ngono ketara kabeh. Lah dapurmu jebol ora puasa jebol kowe. Dadi barongan sikile sing ketara caplak-capluk bae. Nang kono ku ya ora puasa ke malam badan ya wis ngosar karo sedekah wadah wa nasara abah melu takbiran, melu brondong, melu nyolong janur, melu kulak pritik pramuka barang, Pak. Kowe ketara bakena. Tapi kula niku gumun hadis niki. Wong elek kaya ngapa sok ben nek gelem hormat urunan mauludan kungtu sabian tak tutup. Engko disetel metune pas lagi jamaah, pas lagi ngamal. Eleke, demenane, pacaranane, zinane, kulake nomor ora ketara, Pak. Kula wani hadis niki jelas semua kekuranganmu umatku yang mengagungkan aku urunan kanggo aku kungtu sabian pasti saya tolong. Dilalah disetel itu ora tau metu. Lah sampean nonton panjen bener to jaman nyong piye gelem pengajian terus ya. Ya yang kono kuwi, Pak. Pengajian terus nek kiai ini kata damai nah. Sing penting ngaji ora ketang sithik ana sing mlebu. Nek kiai ini kan tak aturi kan bebas. San lempong kena, kocap sing putih kocap sederhana ya nyong lebih gampang. Kocap sing ya guys sing gedenen ya njuk San Kalongan. Kadang San Tegal, mengingat lah kowe ngerti sih, ingat dana. Terserah. Jadi sampean pesen sing penting kegiatan ora ketang kerep akae pengajian, Pak. Ora kudu arang. Lah nek pengajian ya bebas arek kiye San Kalongan ya oleh, Tegal ya oleh, Kendal oleh, bebas. Kare sampean sing duwe hajat kiye ini bebas, ora kudu liyane solihin. Lah niku muga-muga Allah beto manfaat niki sejam kula tepat jam 9 Pak niki muga-muga jenengan tasyakuran ojo khawatir, ojo kok ngeklaim dewe kayak neraka nggak boleh. Hadis niki untuk umum umat Rasul sak geblek-gebleke nek duwe syahadat tetap harapannya swarga. Syafian, saya tolong kekuranganmu, saya tutup kejelekanmu. Nek gelem ngegongke hari kelahiranku. Bahkan man adzama maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yahruju minad dunya illa bil iman. Siapa orang yang memuliakan hari kelahiran Nabi ora pati-pati mati kejaba mati nggawa iman. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati rasuli ajmain. Anzil alaina al barakata wal afiyah wa salamah wal ghina wa tuqa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tatma'innu biya qulubana wa tanfa'u biya ulumana wa taqdi biya hawaijana wa tarfa'u biya darajatina wa tahdi biya qaumana wa tukhlisu biya qulubana wa tulhimuna biya ulumaladuni wa tukrimu biya bisa'adah wal barakah wal karamah ma'ad dzurriyyatina wa tuksiru biya amwalana wa ashabana wa adyafana wa talamidana wa jama'atana wa tarzuquna rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.